aku karo kowe dikancani marang ya kuwi Mbak Mimin lan uga Mbak April lan uga Mas Uncek Sanusi. Ngono. Kanggo ngregengke swasana ing wanci bengi iki. Ngono. Coba Mbak Mimin, Mbak April, Mas Uncek kula suwun kanthi sanget jumeneng. Ngono. Ngono. Coba diaturke, heeh. Kanggo ngadeke Mas Uncek jumenenge Mbak Mimin, Mbak Apri, ngono. Coba lelagone Taman Juruk, Taman Juruk. Ah, coba. Taman Juruk, coba kaya ngapa? Yo, sanggar seni Ratu Mayang Indonesia. Yo. Mikrofon Pak Dirjan Siki Nuwun. Selamat malam Mbak Apri. Sugeng dalu, Mbak Nggih. Ibu Mak Cangi. Ah, mikrofon Pakde ngene Mbak Apri. Nggih. Nggih, sugeng dalu, Mbak Nggih. Ibu Mak Cangi. Wilujeng dalu Mbak Mimin. Wilujeng dalu Dimas. Nggih. Waduh, jan. Wilujeng dalu, Le. Nggih, sugeng dalu, Lek. Lek. Le kok dadi le? Lah, kono kan nyeluke Le. Aku yo Lek ngono to. Oh, Pak Le. Nah. Nek apune tua sampean apa Pak Dalang apune? Tuaku. Wah, kene iki sing urip kok awu lho. Maksudnya iki secara silsilah ngoten lho, Silsilah. Secara umur tua sapa? Ya tua Pak Dalang. Oh, dan jeneng iki dadi jek bocah ngono ya? Aku cek bocah kok. Bocah kentir. Cah ra genah. Kan genah ya dawa iki ora genah. Ora umum, cah ora umum. Kok ora umum. Kok dawa piye? Nek umum rak dhuwur. Iya. Lah nek dawa ki dawa sing kepiye? Heeh. Dawa awake. Oh. Nek sak perangan mesti ana sing dawa ya Ramba.
Kolo-kolo. Ya awakmu kolo-kolo. Mboten enten. Iki bocah ya umum kaya liyane bocah liyane. Mung rada diparingi rada cupet sithik ra ngono. Ora kok cupet, aku ngikuti jaman. Kok saiki gendaraane dimodif lho. Dimodif, dideprokke, diceperke. Lah iki ya kan ya menungso diceperke ya ngene iki. Wite larang sing bonse ya timbangane sing wit gedhe. Ning aja cilik atimu, Mas. Aja cilik atimu nadyanto kowe dedek sakmono. Nggih. Dedek sakmono ning membawa berkah. Mboten ngendikane jenengan aja cilik atimu, dadi kudu gedhe atine. Iya digedhekke rasa atine. Wah, ya ndak kaya ngopo rupane. Wong gembunge cilik kok atine gedhe lho. Nah aku pengen gede liyane ya, Mas. Ora usah wis ngene ae lah. Oh, gede jakae. Lah nggih. Suwan ana daleme Mas Cokris. Nggih. Alhamdulillah. Nggih. Pinanggih malih kalih jenengan. Nggih. Kala wingi pinanggih enten daleme Mas Pendek. Penabuhe jenengan ugi sing ngedram. Saking ngene sing ngendang. Iya. Ya alhamdulillah laris sambatane. Oh alah gesut. Aja nyepelek genah wingi jenengan wayangan ning balik desa Demak Ijo ya nganti panjenengan lho. Tak ampirke slirane ra kersa. Moh aku mbok ampirke. Samar aku. Samar apa? Kene ora cetok. Ra cethane nggon apa? Kah ku nggo dolanan. Ya dolanan bareng bocah cilik padha cilik ra ya apa dolanan bareng. Lah apa dipadake boneka lah bubu apa piye kok senengane. Wah, iki ndongake kagem Mbah Jiyo. Mbah Jiyo. Ayo Mas Uncek sing sampun murut kasih dan jati. Aku ndongake. Iya no. Lek aku ndonga dhewe sepena-sepene ra kabul nek ndongake iki lho. Ya piye kono lho dongane. Aku awet dhisik ki mung pengen siji tok, pengen modot ora kabul kok ndongake. Ya nyatane ya wis iso modot wong nyatane ya wis duwe anak lho Isan. Ya anake apik-apik. Lah iya. Wadahi bayi sing apik sakjake. Ya ora. Ya piye? Lah ndongake. Aja cerak-cerak lho iku. Nek marde brene kleru njupuk mic mah. Ora. Aku nek dadi rombongane kita ya. Nek apa enak ya tugel ngono. Ya nek mumpung rung enek sesuk dienek. Malah jenengan enak paling sing ngenyang ya Cokris. Malah ngijeni. Ning aku yang gumun lho Mas Uncek. Pripun? Kaya ngene kok ya iso di anak ya. Sing pundi? Ya kaya Mbak Apri karo kaya Mbak Apri, Mbak Mimin kok iso di anak lho. Yo, di anak no aku yo tau meteng kok masamu. Nyatane no kae no pundi bogem kae akeh banget. Lah iki ya tukul sijine. Tukul siji bener. Walah. Gumun aku. Ayo ndongake to, Mas. Nggih mugi-mugi Mbah Jiyo menika saestu lepas parane jembara kubure dipun akoni saking Gustine tansah pinaringan swarga ingkang langgeng. Amin. Nah, keluarga ingkang dipun tasih wonten ing alam donya dipun tilar tansah pikantuk kesabaran, ketabahan ugi saged nglajengaken cita-citanipun Mbah Jiyo. Almarhum. Ngaten. Saiki genti sing kene. Kono no Sukimin sik no. Kok lempar kok Sukimin iso. Nek aku neng kene iki kono arep kemayu kaya ngapa ya aja pirsa nek iki Sukimin cah Galombo. Cepelek iki. Ayo sadurunge aku kenal Cokris, sadurunge tole Cokris ki muncul neng nggon pakeliran. Aku wis luwih srawung dhisik karo penyanipun Swargi Mbah Jiyo. Dadi Mbah Jiyo menika rumiyin menawi mboten klentu Mbah Jiyo jenal mayang bengi, Mbah Jiyo sok siangipun. Nah, zaman aku jek prawan cilik, jek kencur tahun 80-an zaman aku jek burung srawung dereng jek Cokres iku dereng enten. Biyen ya wis prawan to biyen ki? Prawan tau prawan, kuwi kok wedok nek mengkurep. Wong edan. Oh, blabali. Nggih, zaman semonten bahkan duk nalika menawi mboten klentu Bu Lurah Gemampir Kagungan Kersa menika. Nggih, menika mantu ingkang rumiyin menika ketoprakan menika Mbah Jiyo menika kepareng ten gubuk kula piyambak mbok utusan sinten to Mbah? Ora wae, Nduk. Ya jenenge wong tuwa ora ngalahno nang nggone srawung nang nggone mengestoni anak lho. Menika hebatipun kados ngaten mula kedahipun putra wayah nulat penyanipun Mbah Jiyo. Lho, srawunge ya hebat, piyane entengan. Lho, muga-muga putra wayah saged terusaken perjuanganipun simbah. Amin. Mbah Jiyo pikantuk swarganipun Gusti ingkang Maha Agung. Amin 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 ya rabbal alamin. Ya aku Mbah Jiyo tesih sugeng jenengan wis enek to?
Sampun ning kula tesih dereng terjun ngen seni yang jeng prawan cilik kula ketemu wong lanang ngoten ngoplok kok ngoplok lan ketemu wong Oh, lanang. biyen zaman Mbah Jio isih sugeng Mbak Mimin belum terjun nang seni. Enten apa? Oh, Kalimbagor. Gogoh wedi. Bae kowe ya wis tuwek timen to, Le. Wah, 38 kok. Sak litinge Mbah Jio kok. Ya ora. Kowe iki dadi lemu srawung karo Mbah Jio ki wis suwe ya, Lek Wis ya. suwe banget ngono. Heeh, dene kok ya ora pekewo. Masih pakai ngopo? Kok ra melu. Ya sok nek Mas wayahe kok ya kok nonton ndalik apa. Oh, lah nggih mugi-mugi Mbah Jio tansah pinaringan swarga kalanggengan. Amin. Amin. Nah, ayo kowe mau rujuk ndongake lho, Lek. Wis nuwak. Simbah pikantuk swargane Gusti Kang Agung, putra wayah nerasaken perjuanganipun dadi dalang sing becik, sing entengan lan sing ketrima. Lho ngene ya. Amin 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 ya robbal alamin. Ya Tapi muga- sudah terbukti lho Mbak Mimin. Nggih. Nyatane siang mau tamune ya luar biasa. Ah niku kan serawunge Mas Cokres. Nggih, Mas Cokres niku wonge entengan, mboten wegan. boten wegan entengan, wonge rigen. Nggih, wonge rigen. Grapyak. Grapyak. Mung mumete anggere bojone iku rada lunga sithik lagi mumet ndase. Nek salipun mboten kabeh kaya proses. Proses. Kula dhisik ya tau anu kulino dolan ning dalan saiki ya pun mboten. Nggih, leres. Kabeh itu berproses. Ora bocah kok langsung pinter ku mesti nganggo TK, Nggih. SD, SMP, Nggih, nggih leres. pawiatan inggil, Nggih. lajeng dadi berproses menjadi yang pribadi baik. Iya. Mas Cokres dhisik nek ora bener karo bojone mesti di story. Saiki nyatane ya ora. Mboten, lha jenengan dia. HP-ne diguang kok. Nggih. Wis, saiki sliramu genti arep ngomong apa? Aku ora ngomong apa-apa. Piye lho? Aku santai kok ngono. Ngopo dadak ngomong barang iki. Lah piye mau diaturi tindak mrene iki kon nglipur. Sopo leh ngomong? Lho, Mas Sokres no. Jawabe ra ngono. Lah piye? Piye? Lek, nggonku arep sewon. Kowe teko ya njaluk tulung, ngono tok. Ora Tulung apa aku ya ora Lah ya, ro. lah kon nglipur apa omong tamu apa Nah. emang ya Mas kan ya ora Nah, genah ya. Ane sing ra cetha ki aku lho. Lah ngapa? Urung cetha kok ya ngono-ngono munggah panggung iki lho. Ya nek nyandi karep kene kene kon omong tamu. Aja to, aja among tamu. Among tamu ora disalami. Lah ora ketok kok. Wong aku arep mlebu nang kono mawar salamane ya ora roh. Dikira cah cilik kok yane nonton wayang Mbok, senun-senun. apa peh ireng-ireng ini dikira kucing ya ora roh. Ben ketok anu wae, Mas. Apa? Ben ketok sing mingking kan ora ketok. Kowe ben Terus? ketok. Nyanyale gawalende. Aku ngapake. Ah, lak ngene lak ketok. Ya, dikit. Wah, iya. Apa isinya apa? Oh, sikil. Kok isinya sikil? Kok sikil? Aja bukan. Jiblok. Mas, sikilmu ki nuwak apa? Golek pangkatan. Mikir ora? Aku kaya menek uwit dadi cancik pang. Iki bener lho. Mas, Ya aja ngono. Ki pusakane April ya gur siji kuwi ora tek fungsi kok malah tok gecek. Oleh Siji sembrono. fungsine kolong-kolong kok arep digecek. ya Oh, melu Rara. melu ibu. Ibu, ini anaknya mau ikut, Bu. Ayo nenen mama. Ya. Ayo ya. Mak, Ya, mak. iya Ayo Bu. nenen. Men dagel Mak, gede kok aku kancane. ikut tante ae. Kok nggak mau ikut nenek kenapa? Ah, nenene leono. Wingi iki ya umum kaya liyane bareng diombe tanggaku kok berubah. Ya, ki gendongan anakmu ki. Aja. Medhok. Oke. Medhok. Ben ketok. Iki piye, Mas? Mugi di karo selamat Mas Jagongan. Iki brose nyangkut. Piye brose nyangkut? Wes. Sing-sing ae kok. Waduh, aku nggo praktek aku. Praktek Lah apa? piye? Ketoke sopir golek konsumen sing kaya ngene iki ketoke. Oh, alah. Heeh. Bedane ya, Mas. Kok do nyepelekke aku nek kowe gelem dadi anakku sok kowe dadi kakang adi karo sing ngendang karo gendreh kuwi. Kok Kakang Adi? Lah Pak Witor ais bakal ngayunke aku ta iki mau. Ngono. Kok kok Pak Delangi aku nek anu suwan ngasta gula teh lenggak wedang sapa? Hamba. Waduh. Iya. Pak Witor ki dosen lho, dosen Dosen, lho kok ya ada Maestro kok. Maestro kok ya maestro gending kok. Rak ya napa to Le Ndreh? Tak ya apa to? Lho.
Sing penting nek gelem karo wong tuane, gelem karo anake, gelem karo sedulure, gelem srawung karo tangga-tanggane. Gelem bapakne kok karo anake sia-sia. Karo putune wegah gendong. Kucing brol-brol. Nek engko wong tuwae garek gogloh. Oh ya gemati karo anakku mesti karo aku gemati. Leres. Lah wong gendreh kuwi sadurunge aku sarung paru Pak Wito gendreh kuwi tak ombeni sik kok. Oh nggih to. Men nyawiji karo aku sik. Oh. Anu kelusul. Anu dombene ciu. Ya ora. Dadi kan gelem karo mbokane. Ya kita sumringah tenan ya kita. Yes, kita bahagia. Nggih kalian guyon-guyon Nggih. kanthake panglipur. Nggih, ngatanipun kula panjenengan kapuring lipur para warga, kula warga. Kula panjenengan dipun berkahi kalian Mas Kisno. Dokter Kisno. Nggih. Oh, Pak Dokter. Nggih. Pak Dok. Dokter. Dokter. Tak kira Pak Dokter aku arep pengen anu obat aku jane. Loh, yang pengen obat bojone sing ngedram. Kae dokter kae. Oh, nggih iki epilepsi lara apa kae? Antrak apa kae disuntik bojomu kae lho. Oh iya. Sentik-sentik apa kowe nggih? Kowe. Terus Pak Deyono nggotan, Pak Darman Bebek ya uga lenggah. Dijuluki Pak Darman Bebek kok ora tau nggo bebek ning panggung blas. Kapan-kapan pasti dia. Malah nggo teleke. Heeh. Sinambi tetembangan. Nggih, Wonten pamundutan menapa wonten mboten enten, Mbak. Apa ya? Niki ya. Ora enten kok. Lah niku catetan napa niku? Niki wonten iki lho, nyuwun lagu Gitar Semilir, terus gelandangan iki dangdut kabeh sing santai-santai sae. 1001 Nah, nggih diwaca riyen mboten napa-napa to. Lestari. Nah, terus niki nyuwun lagu napa niki? lah kirangan sing maos jenengan kok tak kok kancane. Kutut manggung. Wis, sing santai sik Mbak, monggo. Oke. Nggih, nang omahe dhewe kok. Kowe arep apa nembang apa, Lek? Ya langgam ae jas alusan. Aku nek wong anu kon gradakan ya ora mampu. Telek. Tambah umur ki saiki aku ora ngoyo-oyo kok pritak anu nyelehke rasa. Apa pan ngene iki kok tak nggo srawung karo sedulur to urip menikmati hidup. Leres. Aku gerbongan bangun bar bangun omah. Wong urip gawe apik kok, Mbak. Gawe apik. Gawe oloe paribadi ketemu nang dalan balang watu genah gawe olo. Heeh. Anak mantu tekan ndase ngono ya. Ora luwe. Slendro. Apa ki trio karo gentar ya? Oh iya. Ayo nak gentari lah iki calon garwa dalang iki wani kok. Gentari nang wedok. Gentar kok wedok. Oh wedok. Ngerti kan nduk gentari? Wah. Aku asline gumun lho bengi iki lho Pak Dalang. Piye? Gumun karo Mas Cokris. Piye to? Kok nekake wong remuk-remuk kabeh. Pak nek wong remuk piye? Iki alumnine Mas Cokris kabeh iki. Alah. Iki wis tau didahar masuk les kabeh. Gak jarane Mas Cokris nglawuhi ngono kuwi kok. Elzio, lihat mama. Sapa? Elzio. Elzio kok jeneng kirek lho. Aku biar tahu anu kapusan karo Mbak Gentar iki. Lah pripun? Piyambake kan nderekke Mas Juwahir. Nggih. Aku kan nyusul Nggih. karo kae Arif, terus karo Tegar, Ardi ngono. Le kasih foto kae le. Ora melu bismu. Le kasih foto le. Cantik men. Gentari. Oh, iso dijak le. Ha iki le nangi ben. Oh, Rasito. Kula wedok. Wedok Sami Lena. kali Mbah Imin kula nggih wedok. Wedok nek nguyuh ya ngadeg kok wedok senengane. Ki lho, Elzio. Lakon apa Mas? Mas ucek ketemu kaya ngene. Ayo bawa nak. Bawa nak. Larase Slendro. Daleme pundi Mbak Gentari niku? Kula asli saking Musuk Boyolali. Sekolahipun? Wonten isi Surakarta. Jurusan apa? Seni Karawitan. Oh, Karawitan. Jurusane jebres Karawitan? panggung. Oh, yen tapi kok nggih lanang wedok. Cewek. Oh, cewek to. Pun madhep mantep dadi wong wedok. Nggih, Pak. Oh, roe jenengan niku wedok ning wadake lanang ketok. Wedone rasa meteng. Iso ae anggere Meteng nang cengel apa piye kok seneng. Operasi, Nduk, operasi. Ya ora? Operasi kelamin diselehke nang cengel, dadine rada anu ya. Dadi men ketok boys itu ya ora? Boys.
Niku pun operasi lho niku. Operasi lho. Nah, Siapa? Sing dhuwur iki operasi. Operasi apa, Mas? Solikin. Silikon. Silikon kok solikin. Lah ya sing operasi iki solikin jenenge. Oh, ngono. Kok ya isih doyong. Apane sing doyan? Kok doyong ngalor to, Gen? Nduk, kowe kan paribasan kembang agak mekrok-mekroke. Nggih. Ya lamun sing nyrawungi Mas Uncek ngono kanca seniman ra masalah. Nek ngantek wong liya kuwi aja njaga kehormatanmu ya no. Paribasan agak arep mekrok. Lho, contone aku lho 48 tahun do gepok singgol karo wong lanang. Alah. Wong lanang arep nyerak ya gila kok. Ngapusi. Soalnya nek niatnya dari awal dia niatnya berzina, aku nggak mau. Lah pripun? Lah aku nek karo kumpul wong lanang tak niati sedekah kok. Mula iki Mbak Mimin ki kondangi nek ning kene iki lho, Mas. Kira anu sinden bak truk. Mergane kerep disampirke ning bak truk sopir-sopir truk lho. Oh, alah. Ayo bawa Ayo. Gentari suarane ya elok lho. Coba, coba Mbak Ketari. Titisanku kok ya aku ngunduri tuwa ngunduri ringkeh. Mbak Ketari. Wah, apike suara. Urung to. Elzio iki kok ta ya. Siu. Kok diumbani wong tuwa geblek anu geblebeken nisan. Wiwitane. Wis sajak kowe. Wiwitane ngono ya piye? Wiwitane. Iya. Ya nggo basa sing kekanak-kanakan sing lucu ngono sing piye? imut sebagai Elzio, Oh. sebagai Elzio. Nek ketoke kurang menjiwai nek rung salin Lah. kanggo bajunya Lah Elzio. iya. Elzio Jadi apa jarene? Wayang ki men generasi penerus ya do ngerti anak-anak ya ngerti. Iya. Dadi nganggo bahasa anak-anak ya. Bahasa anak-anak. Bahasa anak-anak ya ngerti. Wiwitane. Ranggowo. Ya ta. Hah? Ben kaya cah cilik iki Ayo Pak Elzio. Lah. Ayo Elzio. Munggah. Naik dulu, naik Oh, dulu. naik dulu. Ah. Abang mikir ketemu kan istirahatmu ya. Ah. Terus talah. Ah, kene coba. Ah. Ora usah dicopot. Ya nek Enggak. bocah ki bledong ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Bocah ki ra awar-awaran kotar katune ra Ora apa-apa kok. Bocah kok. Lah iki cah ra genok. Nek dewasa kaya aku kok dindik Ardi lah. Alah, Iya. alah. cah cilik. Mula kok Ardi Cah cilik ki ora ditakoni nek belangkonan salindri ngene lah iki. gelem jebulan ngayunke Nah. budhe. Elzio pakai celana dulu ya. Bocah iki sekolatan ra apa-apa. Sik Ditopat. Lah cah cilik kan. Lah ya cacil kanggo doa darani wong arep jagong. aku ora rangkepan ngawur. Kau. Ah, Oh coba. alah. Ah. Hati-hati. Gus talah. Ya lah teko-teko ini. Kok teko. Ya ampun. Gentari iki ya. Elzio. Ya. Tante. Ya ampun, ganteng banget Elzio. Makasih tante. Iya. Tante matanya kero ya. Kok matanya kero matamu dhewe kuwi? Kok Itu pakai sopelen. Iya, itu Soplen kok sopelian. itu ada apanya Elzio? Ini gajah, telinga, mata, telali. Telalinya kok kayak gitu? Kok gang Iya, iya. telalenya? Kok beda sama punyaku ya? Punya gimana? Kenapa kok sak pleci ya? Ini bunyi loh. Bunyi. Ya ampun apik banget Elzio. Jiglok gak karo tak. Ya Allah apik banget loh. Dek kuwi tak kayak ngono kuwi lek. Pak dalam ngen kula mang pencet ngoten niku, Pak. Pripun. Mang pencet kaya niki wau ngen kula. Gonmu pemuli. Ya beda. Dekmu munine iki nek ora dipencet, digepuk. Kene kene wis runggu tok dadi lancak wis. Pengen demam mboten? Ora sudi. Oh. Gentarin demam ora? Ora. Mak Cici. Cokres demam ora, Kris? Mak Cici. Mak Cici pengen pegang, Mak Cici. Emah karo yang muti, emah. Ya ampun imut sekali. Iya, makasih. Iya. Yo alah. Allah. Wiwitane. Cilik kok. Ape. Cah cilik sak kemecape kok. Andere satu. Oh sik, ya wis, kono Mas. sik. Ah. Imut deh.
tipis ditatur. Bina rangka iki lho, Lek. Bina rangka. Binaraga. Oh, Binaraga. Ya gen. Anderek sang Anderek sang pekik. priya bagus. Aku pengen bunyinya kleru. Bosok. Pengen iki bunyi. Pengen iki kok sing tok regeh kono. Pengen kono arep jambak kono. Arep jambak kono. Kok manute adek kok Lek, adek kok arep Kok andar aku ndak adek kok ngon. Blockinge men apik jebulane ngono arep dibetot. Yo kur pengen beda suarane kurang ngono lho. Lah iya. Pengen ro. Kang ngelabu daya Kang olah budaya. Elzio kayaknya kalau di sini kurang bagus deh. Kurang bagus. Terus jadi wayang aja. Oh Di situ. iya. Enggak mau ah. Kenapa? Ben Ini ketok. aja. Loh, Nek di situ enggak mau. kenapa? Nanti buat mainan padalang. Ya biar bagus. Lek, tolong digotong ke sana, Lek. Ini. Ojo kualat tuh. Kualat tuh. Arep mangan kene. Dalang ibarate Gusti Allah kok. Loh, ben ketok kaya wayang golekno lho, Mas. Mah aku wayang golek. Apa? Rogoh risi ya. Ora apa-apa kalau nggo dolanan, Mas. Kolo-kolo. Nek omahe wis dolanan bojoku ning ngarep dolanan nek. Kayak piye lho nek garap. Bojomu kok ya wong ya. Bojomu ya wong. Asu, Pak. Bojone ayu dia. Takok kok bojomu ya wong lho. Lah. Ora lah ngece. Lah dedek pokoke wong apa udu? Nggih wong kok. Lah. Berarti kowe nek anu dadakan sik Mas. Ora. Lah, Ana leh ngepaske. Iki nang omah iki pancen dadi anu, Mbak Pri. pripun? Kabeh kudu manut kene kok. Lah pripun ta? Gawe omah ya kudu manut kene. Nah, jenenge wong kekeluargaan. Iya. Kursi Sawara. Iya. Kursi Lah nek manut mriki bojone apa mboten nyundul, Pak? Ini kan iso pomone manut kene kan sakmene yen karepe kene dhewe kan sakmene kan ra iso bojone mlebu. Nah, ngono. Dadi nek mlebu omah ki bojone mbrobos. Tak kira karo ngunggulke tibake ngeblekke. Ya bener gawe omah ya manut bojoku ya musyawarah. Ah, iya. Lah manut kula ki ambak ya dedeke mung cendhek tok. Lah mula Mosok aku bojoku arep mlebu omah gur ndase tok. Jenengane ya ngawur. lah biasane jare ndase tok terus bali metu meneh. Niku kan jenengan. Ayo, Kakak gen gentari. Kok gento to, Mbak? Lah kok diteruske gentari kok ya gen ngono tok. Kok nek wong pemikiran wong sing rasen gentayangan apa gentung rak ya malam sak gitu. Ayo nduk gentari. Pagelane gen apa tari? Gentari. Lah, Kabeh aku gentari. pengen kabeh. cara aku misalnya lek Sukimen su rak ya mesti sakit hati to. Lah kuwi kok gentari ya gentari kok gen ngono. Sing keluargane nek krung dari gento wong kene wong Lah lurus nek kok. nyeluk ki sing komplit. Ah. Lek men dhisik rak jenenge Sente. Terus diundangkan, "Ayo, Teh, ngono nesu lho kono." Bosok. Berarti kewirangan ya. Dandan gelungang. Ayo gentari. Sowan menyang kutha gedhe. Elzio kayaknya kurang imut deh. Pakai ini dulu biar semakin imut ya, Iya, Elzio. dadi padha kan ini kan anak-anak ini kan gajah lah. Lah ini kan gajah berteman sama beruk. Oh, iya. Tapi malah ganteng ngene iki. Lho lho, Kosek. medeni. Mosok ngisore gajah dhuwure iki kethek. Lah ya Lah, lah, Mbak Menawa, Apa enek anu gajah karo kethek demenan lho. Mbak Menawa perkawinan silang. kawin sila. Terus anak-anak ngene. Aku kae dene ra ono wong karo debok bosok ya mlah. Dasmu penceng. Nah, ayo. Gusti Allah. Eh, Gusti Allah ah, hilang. gatel, gatel. Oh, gatel. Oh, gatel, ah. Buat dikukurke. Dupa. Oh, alah. Nyantani ya wis Sinden sing kene nguyah iki. Maya to. Ya ndak. Bendera terus
Oper iki. Boleh? Oper iki. Oke. Selendang kuning kang saking bukit. Oper Lek Min. mbok-mbokane. Lek Min. Dipengestoni Bunda ya, Le. Bundas kuwi kok bundas. Pokok men wong arep lulungan nyambut gawe iki aja ngantek regejekan karo bojo karo anak kok omah dadi nyambut gawe sak paran-paran penak. Aku saking kagum lucu banget. Gemes lho aku, gemes lho Gemes cerdak kuping. Pingine tak ciwel. Males. Ya ampun sini duduk sama tante dulu sini. Oke, Nah. Tante. Ah, nggak enak. Apa? Keplanet. Iku planet. Tante bengkel ya? Kok tahu? Kok bawa dongkrak katanya? Ini busi, bukan dongkrak. Nek dongkrak rada ana ujute busi kok. Pe ngupil. Ayo, Bu. Lah, Adalah ya Pak. Lah, mengine kumat. Keplepeken to Le Bunda, keplepeken o Mimi. Weh, kematine. Ayah bawa Mas Jegok kok. Suara kurang permana ning wasesa Apri itu dolanan. Apri kok bahagia banget ya. Tapi banget ya, Lek. Ndak kurangin iki banget. Coba nggonmu, Lek. Piye? Suarane piye? Suarane. Oh, tak kira suarane. Suarane ora tiet-tiet. Gone Apri suarane piye? Hah? Gone Apri tok semua suarane piye? Meneng ae tak kira ki. Ora kok suarane ora ngono. Ah, ngono. Merinding aku. Ngungrum marang bendara. Kita nonton Kae swara apa? genah suarane. Wong paudu. Asu. Ora apa-apa cah cilik kok cah cilik. Ora apa-apa, ora apa-apa. Tak mau. Ora apa-apa. Sak cerep sak omong-omongane ora enek wong ngene. Cah cilik kok. Ya ora. Lu umur kok. Pengen tak Ora goleke. diduga. Pengen tak goleke mrica. Arti gua apa? Nggih, Bu Boni. Rica. Kok ora kowe? Dia sulit. Dia Sulestya pijer ngincangake Apa lho? Kenapa? Lah kono nyuwara merem tangane sing obak. terus tresno Ya, Le, Bre. Lancar ke, Le. Kari. Ya nak. Kita nonton. Lho padha kok banci acara. Oh iya ya. Oh iya ya. Luweh becik patenono timbang perpisahan. Putra
Ya, Le. Mesti Sanggar Gusti Ratu. Ya. Sanggar seni Ratu Mayang. Hop. Injih. Sesideman. Kabeh kuwi mung garek penggarape nggih Mbak Yu. Nggih, kuwi dasare pengrawite nom-noman kabeh. Pemusike nom-noman, pesindene nom-noman. Wah. Rosa-rosa semangat. Semangat. Jangkai tesih hombo. Nggih. Ide-idenya yang baru selalu muncul update. Iya. Selalu berkarya di dalam seni dan budaya. Yes. Nah, sini Elgio. Elgio sini. Enggak, suncek kono ae. Elgio malah krik-kriken cilaka. Iya, sini Mas Uncek. Iya, Mas Uncek ganteng. Atak kintung-kintung, brut ala tak kintung-kintung, brut ala. Kok rak gapru andas dondas. Dasmu dhewe. Iya, ndas ngisor ndas dhuwur. Aturke Mbak Mbak Mufida. Ayo, Ndok Mufida. Mufida. Yuk, pakai musik biar hebat. Sanggar seni Ratu Mayang Indonesia. Yuk. Mas Uncek. Oh Mas Uncek. Nggih kakak Mufida. Sinden asli saking Tulungagung. Oh, asli Tulungagung. Status napa? Ula, status napa riyen? Nggih status sekolah. Pelajar napa boten? Napa pun omah-omah napa? Ijek single apa wis? Sekolah napa? Masih single, masih sekolah. Oh, tasih sekolah. Wonten?
Wonten Sekolah Tinggi Bahasa Asing Lia Yogyakarta. Sekolah tinggi Bahasa asing. Bahasa asing. Iya, Nggih. Inggris ya pinter. Bangsa kewan barang iso ora ya. Bahasa kewan juga bisa. Pokoknya sing asing-asing ngono. Yang asing-asing. Kayak bahasa syarat gitu. Contohnya? Kamu bisa? Coba ya. Iya, coba. Apa kuwi? Kowe mudeng ora? Kowe mudeng ora? Kayak kepedesen gitu. Aku mangkat rene numpak pit motor. Bener? Loh. Aku sing jenius. Sak jurusan kok kowe. Apa kuwi? Apa kuwi? Oh, Wedhus kuwi ngono ya. apa wedhus njuk dikawinke? Wong edan. Kuwi apa kuwi? Iki ngene. Hah. Boyokku pegel. Oh, lek numpak motor mah boyoke Boyoke kantek pegel. pegel. Boyok pegel. Ngene. Lah kowe iso ora bahasa isyarat kuwi iso ora, Mas Jok? Gak iso. Ora iso to? Napa iso. nggih? Coba Wis ora, Lek. Aku bangsane menungso ae kok dasar aku ndak do digodani mau. Merinding sik. Basa isyarat umpamane kok nyanyi Rangga Ali-ali ngono ya. Napa? Gak pakai bahasa. Cakepane rak ngene, ngagem ali-aliku nek basa syarate piye? Nah, ngono piye? Oh, ai. Kleru. Isyarate. Isyarat kok. Kuwi apa? Syarate. Isyarate. Isya- Oh, ngono. Ai Aku kok gemes ya karo tralene kuwi. aimu Lah jenenge ya bahasa isyarat lho ya. Iya. Nek sekolah bahasa asing wonten Yogyakarta ya bahasa Inggris apa bahasa Cina Ucapkan ngono lho. selamat malam buat warga Gemampir pakai Ya, bahasa Mbak. Inggris. Bahasa Nggih. Good evening ladies and gentlemen. Good evening. Iya, apa ladies kulite gatelen. Terus Enjoy watching tonight the puppet shadow with Ki Sarlair. Yes. Selamat Walah, wedong tenan boten jenengan ki. Lah, kisah lari. Yes. guru putra bangsa lho. Pelekake. Pelekake. Iki dwicara ambrengeng. Jawara. Iki dwicara ambrengeng. Ah, a teacher. Oh, teacher. Teacher. Do you can speak Mosok English? ngiler Yes. Teacher kok ngiler. How are you today, sir? Friend. Apa? Ayo. I friend. Yo. I fan. Yes. Oh, Aja suwe-suwe nek kaya aku. Aku ketok goblok. lah katanya guru. Lho aku ora guru Inggris kok aku. Napa Guru teng mata Senape? pelajaran. Lah jenengan guru napa? Mata-mata. Apa bisa aku? Oh. Bahasa. Ini bahasa Indonesia. Bahasa Arab pinter aku. Masa nggih? Napa? Contohnya. Alquatu. Bahasa Arab dong. Alon-alon ya bahasa Arab. Alon-alon nek bahasa Arab iki lho. Lapangan omboi alon-alon. Lapangan gede lho jenenge alon-alon. Oh, lapangan. Rambut. Rambut. Ubun. Jenengan ki dipaido karo anak jenengan wedok. Iya. Al-Fatihah ra apal kok. Ratu Cangkeme apal aku. Ratu lho. Ratu lho le ratu lho. Apa ya Al-Fatihah ra apal iki kak ngono. Dapur ngono anteme aja buka wirang kowe. Rapa pondok jujuran, Duk. Yes, good evening ladies and gentlemen. Yeah, happy watching the puppet shadow with Ki Dalang Sarlair. Yes. and with guest star Mbak Mimin. Kue tar barang ki apa? Sis Mimin Sis. and Yes. Sis Apri Yes. and Sos uncet. Hah? Sos uncet. Sos. Ses Apri, ses Mimin, sos uncek. Kowe kan lenang. Kok sos sih? iya Kowe nggawe sosis. Gawe sosis cilik iku ha. Trale ora sosis iki.
dadi kono net aku kok gemes aku. Yes. Hawane kok pengen ngerembat. Apane sedih rebat? Apa nek Anu, telalene niku. telale dikerebat ya. Nggih menika badhe. Ngatur kelelakan nggih. Nggih. Mufida itu kalau nggak sing gumnya, Oh iya betul. bukan Mufida. Nemat, lah, iya. Gerajakan Banyuwangi napa Pasundan? Derek Banyuwangi nggih. Banyuwangen. Nggih. Banyuwangen. Mumpung sing ngendang hebat iki. Gurune Mas Cokre sing ngendang iki. Weh, Ah. Didi. Didi. Sugeng rawuhipun Mas Angga. Angga. Aduh. Angga Oh ya. iya ding ya ampun Mbak. Hati-hati lho lek CLBK lo ya. No, Sapa? no smoking. Iya. Ngerti aku. Anu lo dudu cinta lama bersemi kembali tapi cinta lama bosok kembali. Lagu apa Mufida? Manut. Gerajakan. Gerajakan nggih. Oke. Oke, siap. Gerajakan Banyuwangi. Dibawani ra? Langsung kemawon. Langsung kemawon. Mangke, Mas Uncek jenengan sakit beksa kalih kula? Gak. Aja. Piti-pitian. Aja mbak gak joget, Mas. Kepidak kowe malah. Iki kok. Coba. Dijak pitik-pitikan. Loh, kan biasanya kalau Banyuwangen itu tariannya pitik-pitian gitu loh. Nanti jenengan di belakang brutu kula gitu loh. Mbok kira kono terus teleke ngono kok ning mburimu ki. Enggak maksudnya ngetotke ngiping cewek Oh gitu iya ya. loh. Oke. Boleh. Iya. Iya. Kok ngene-ngene lho Mas, tangane ro ngene-ngene. Iya. Kudu ngeser-ngeser kan lho ya ra. Iya ya. Ngene wis ngeser. Heeh. Yuk. Coba, yuk gerajakan Banyuwangi Sangkasri Ratu Mayang Indonesia. Yuk, talas. Hop. Ayo Di. Siap. Interlude. Aneh. Interlude yo. Lanjut. Marwan, Buri. Teman. Hai.
Hebat. Mbak Apri. Biasa ya. Mbak Mida, aja lugu sik. Nggih. Banyuwangen kuwi identitas dengan pitik-pitikan. Betul. Pitik-pitikan. Lase pelok parete barang. Nah, coba pitik-pitikan. Lura bin malu manembi petetan, yo kembang petetan. Nah, coba. Oh, diwiwiti petetan. Ayo, Lek. Iya, coba. Petetan. Kang dados pitike Tak darake nek wong tua kaya aku garek mengestoni jebule ya kan Iki, bro. engko pitik-pitikan, Ah. terus sinden-sinden ben nirokke. Iya. Termasuk Mak Cici. Mak Cici kok ya petetan. Bu Olivia ya kudu. Nah, coba petetan. Petetan. Ya coba. Ya. Hop. Ya, coba. Ya, petetan iki ngono kuwi. Ayo Mufida. Mufida, ya. Ayo Mu. Petetan. Ya, sing nyanyi aku. 3 2 1 yo. Petetan. Yo kembang petetan. Saiki maestrone sik. Gentari sik. Gentari sik. Oh, gentari. Ya. Ayo gentari. Ya, coba iki petetan. Aku juru penilik kok. Penilai. Ya, coba. Ya. Ya. Sing nyanyi Mbak Apri. Petetan. Ya kembang petetan. Anake Mbak Sri nusul anake Mbak Sri. Iki anake Mbak Sri nusul njaluk mi. Pras. Kok pras kok wis gedene sakmono. Utuh kok. Ayo, Tata. Kata, ngene ta. Ta ngatekan nduk, Ajarkan yo Tata yo. Tata gentak ayo. Iki putu Karang Talun. Nah, putune lek tekno Karang Talun. Anake Karang dawa nggih. nggih, anake Sumali Cicuk Kencerat. Nah. Cepet. Yo Ini. Tata. Ajar kendel. Ya ta. Enak Tata. Ya. Ape. Arep bocah alusan nek dikai kesempatan ya iso Iya, berkreativitas betul. lho. Ya. Ya sini Jola. Gadis Ponorogo ya. Jola. Ayo menik-menik rek. Hah, ngalani sanggasani Ratu Mayang iki pancen jan. Aku bisa ya ayu ngene iki sadurunge dirusak cokres ya ayu ngene iki lho. Alah, kowe kabeh nek ngrusak kowe iki lho. Lho Hawane kok ora dirusak wis rusak dhewe. Kudune ketemu wong ayu ya kasih sayang aku kok agar ketemu kok pengine diobrak-abrik ya Mas. Niku Ayo. saking gregetene. Ayo dah. Dang, Vida. Petetan. Iya. Iki menyul. Ya, Mbak Maya. Yo Mbak Maya. Ayo. Ayo, Ayo. guyu ae. Ora cengengesan. Nek gawe story wong-wong e kok bungai, wong-wong di story. Kowe mah di story lho isan karo Ben. Iya. Pas kowe anu ngerokok ungkang-ungkang mau lho di story. Mbak ceritake. Ayo, ya Gori. Ya coba. Baleni Baleni celelekan. Kok kaya wong Kowe iki mah kaya pitik masuk angin, Ayo. teleke putih. Jenenge ora pitik no kuwi lho. Lah apa? Ngene kaya bebek. Oh, pitik-pitikan. Piti-pitikan. Iki di streaming Sanggar Cemara. Kagungane dulur putu lho. Rada mendek. Ah, Nek. mendek. Mendek. Nah. Kakimu. Kaya arep-arep. Sikilmu iki kaya pasang kuda-kuda lho, kakimu rada mudhuk. Mudhune. Kedokne iki lho. Medone. Bokonge tarik mundur sithik. Degek. Degek. Ha, dodomu tok joke. Iki dijokke. Ah. Mendek. Mendek, bokonge dundurke. Oh, matane mlek sini, mripate anu. Oh, iya. Mripate pas kene. Iki terus digolke rene, Ah. digolke rono. Nah, Oh, yo. Yo coba, yo. Iya, yuk. Petetan, yo 3 2 1 yo. Petetan. Yo kembang petetan. Iya. Malah mayar ngajari bapakku nek latihan mlaku le stroke ae. Ayo.
gurune iki. Gurune. Ya. Mastere, yo coba. Master. Ayo made in Tegalombo. Sugimen. Ilmuku ya jek digunakake to. Oh, isin, no. Kabisanku iso dipamerke, iso dipamerke. Isin. Ayo coba. Delok sik, iki dipirsani piye kathah lho. Wow. Nggih lho, Mbah. Aja ngisini-sini. Upama aku ra isin mesti Pak Wito Radio ya isin nek nganti aku nguciwani. Oh iya, pasti itu. Nggih, terus niku. Coba. Coba. Lah, benake apa? Rada mendek meneh. Kurang ngarep, kurang degek. Lah, kurang degek. Lah, susune melorot. Lah, yo. Yo, ayo. Yo coba. Mbah. Umur 50 lho nek nganti aku kecekit kudu tanggung jawab lho. Iya. Kondene icul. Lah kok kaya pitik diuber ngono Malah kaya kalkun. Mak kaya pitik memeti. Ya lah, Mbah. Aman to, Mbah? Piye? Jane ya ora aman. Ketoke kudu balik dadah aku. Piye tedun? Tok tedun kok wedok rahime anu kok melorot pei lho no. Walah. Wong wedok kok tedun. Terima kasih Mbak Umbida. Nggih, sami-sami. Mimin, Bu Mbak Oli, Apri. Bu Oli purung. Siapa? Bu Olivia. Piye? Oh, Bu Olivia mau. Bu Olivia, Ibu Wah, Olivia ampun. kerja. Anak wau ngrasane aku urung ngono ki. Oh, ojo kuwi Mbak Yuku kok. Aku ya padake aku ya jiwa muda kok ora dikon petetan. Ngendika ngoten niku? Ngoten iki. Oke, ayo, Mbak. Jiwa muda. Ora apa-apa. Aku padake aku kudu seniman ulo. Aku ki mantu soran lho jiwa muda, Oh. jak atraktif. Ayo, Mak. Ora Ngoten dikon to? petetan. Ngendika ngoten niku? Ngaten menika. Mang buktekke yu. Oh. Nggih pun sanes wekdal. Heeh. Burung jamu. Niki ngeten Mak Cangi. Dalem pripun? Niki rak enten putranipun Sergi Mas. Sinten? Garwane Mbak Yusmini Mas Kuko. Oh nggih. Niku rak nggih pinter nembang. Oh nggih to? Dek Gunawan Hendri. Oh nggih nggih niku enten layang, pengen nyanyi dangdut mengke. Nggih. Nah niki mumpung disusul anak wedok. Lala. Lala Atila. Nah, pada ke Solo terus nyusul Rene. Ayo, Ini Rene. Lala. Nyengkuyung Maju, Rene. Masmu. Ah. Ayo. Ora Yo, Marwan, Uri. Ayo, pakai musik yuk biar hebat. Sangka sini Ratu Maya Indonesia. Yo. Biar hebat. Lala Adila. Selamat malam, Dek Lala Atila. Iki mau Lala to. Selamat malam. Iya, Kak mbak kira Pri. siapa? Tak kira nang kono ki Elsi iki mau. Ya ora. Loh lah ya Lala. bener Elsie ledek campur sari. Oh iya. Iya. Ki mau bareng ngisi kok ngendi, Nak? Dari Solo. Ki jek laris-larise. Amin. Oh, lagi naik daun kok. Iya, rezekine si Cen. Cen. Nggih. Bapak eteng pundi? Aduh. Lah Martin. Bapake kae. Oh, bapake itu. Bapake nduk Lala. Bapak enduk lala kok. Beradab. Karo bapake kok mati. Oh, Tak kae kira bapakmu nang bapak kono. ning kancane. Oh. Ayo, mau nyanyi lagu apa? Spesial untuk keluarga Sergi Mbah Dio. Iya. Nginyu. Ya mbok bilek duet kali Mas sinten mau Mas Gun mau lho. DWC. Oh, ki Mbak Rien. Heeh. Nggih. Lala Atila, Nggih. aku meling. Jangan kecil hati pada kegagalan di rumah tangga. Nggih. Pomo sesuk kuwi entuk jodoh sing apik, sing Amin. bermanfaat. Nah, Oh, pecah wingi ra bermanfaat to, Pak? Yo bermanfaat ning sithik. Iya, Nggih. ya. Hati-hati.
Kowe ya aja berkecil hati nek kowe rung entuk jodoh. Delongkas rak jodohmu cerak. Sopo, Cek? Mas Herlaksono. Gepeng lho. Sia-sia aja ngono kuwi omku sing banget tak tresnani ya. Mas Kepeng to. Iya. Ucane saya ya. Di Oke. jodone. Oh, kita semilir. Oh, iya. Padha lek ngajari nang omah kene. Mbak pujaning saya tono kan kamu yang lagi viral di YouTube kan Ya. pujaning Pujaning saya. Ucane saya ya. Oke, siap. Ayo bersama Lala Adila. Oke. Ayo.